Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing piwulangan basa Jawi. Mugi-mugi pinaringan kebagaswarasan. Wonten ing piwulangan kawiwitan menika, kita badhe sinau babagan Serat Wedatama Pupuh Pocong. Pupuh pocong iku kaamot ing Serat Wedatama. Serat Wedatama menika anggitane KGPAA Mangkunegara sekawan. Isi kang kaamot ing tembang pocong ing Serat Wedatama menika wonten kalih. Setunggal Serat Wedatama ngajarake supaya menungsa iku bisa ngendhaleni angkara murka. Kaping kalih, Serat Wedatama uga mulangake babagan ngayuh ilmu nganti ngupadi kanthi tenan. Pada intinya, isinya yang pertama itu mengendalikan sifat kejahatan. Yang kedua yaitu mencari ilmu dengan usaha. Pupuh pocong tegese iku mucung, pinucung, kluwak, lan tembung kang duwé wanda cung. Pupuh pocong wonten 15 pada. Pada sakmenika tegese bait. Berarti pupuh pocong niku wonten 15 bait. Pathokane tembang pocong wonten 3. Guru gatra, guru lagu, lan guru wilangan. Guru gatra yaiku tegese cacahing gatra saben sak pada. Guru gatra tembang pocong wonten 4 larik atau 4 baris. Guru wilangan yaiku cacahing wanda saben sak gatra. Yaiku ana 12, 6, 8, 12. Dadi pathokane tembang pocong yaiku 12U, 6A, 8I, lan 12A. Watak tembang pocong yaiku sakpenake ati, lucu lan ngguyukake atau sebagai hiburan di situ. Tembang pocong maknane yaiku nggambarake nalika mayit utawa jenazah wiwit dipocong utawa dikafani. Tegese wong kang seda bakal lali sak apa-apane lan turune sakpenake gumantung karep saka sanak kadang kang isih urip. Tembang pocong yaiku tembang paling akhir saka tembang macapat. Jadi intinya berakhir dengan kematian. Tuladha tembang pocong ini adalah salah satu tembang pocong dari 15 pupuh atau 15 pupuh. Saya kasih contoh tembang tuladha pocong. Ngelmu iku kalakone kanthi laku, lekase lawan kas, tegese kas nyantosani, setya budya pangekesing dur angkara. Nah, itu adalah salah satu tembang pocong. Nah, di sini ada artinya atau tegese dari ngilmu iku kan kalakone kanthi laku. Ilmu itu bisa diraih dengan cara menghayati dalam setiap perbuatan.
Lekase lawan kas. Dimulai dengan kemauan. Tegese kan nyantosani, artinya kemauan membangun kesejahteraan terhadap sesama. Setya budaya pangekese dur angkara, yaiku teguh membudidaya menaklukkan semua angkara. Angkara itu tadi adalah tindak kejahatan. Ini adalah salah satu teges utawa gancari tembang pocong. Sampun mekaten ingkang kula aturaken. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.